siapa sih? Salman siapa? Salman Al-Farisi. Masya Allah. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Man? Pemadam. Oh, pemadam. Masya Allah. Kenapa kok pengen jadi pemadam? Bisa menyelamatkan orang. Masya Allah, tepuk tangan. Ngono loh. Sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Sallu alaihi. Wal adlu lana wal kullu lana. Sallu alaihi. Mandek. Sekedap ibu-ibu, jawabannya sallu alaihi. Jawabannya apa, Bu? Sallu. Mau soalnya tak tinggali sebelah kene apik. Sallu alaihi. Sing sebelah kene rodok muri. Orang ngerti jawabannya. Jawabannya sallu alaihi saged nggih? Ngeten, tak bagi riyen dadi beberapa bagian. Garisnya tem mriki seret. Niki regu A. Mriki regu B. Mriko regu C. Regu A. Sallu alaihi. Alah lemes. Regu B. Kepiye? Ah, ijo-ijo muslimat kok lemes. Ya aneh. Cobi regu B. Sallu alaihi. Tepuk tangan untuk regu B. Mantep iki. Regu A iki regu akeh hutang. Regu B iki regu doyan mangan. Regu C. Regu C njawili kancane ayo melok kabeh. Sallu alaihi. Sing wis ora duwe untu ora usah melu. Maka jawabannya sallu alaihi ngaten nggih? Ya. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam lana dinan wa jami'ul kawni lana wa qana. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah al-Islam wa jami'ul kawni lana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya'allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya'allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya'allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukur lillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah,
segenap Banom Nahdlatul Ulama lan para petinggi sesepuh bini sepuh Desa Mojo Agung ingkang kawula hormat. Apa sih Bu? Mojo asem. Ngono ae marah-marah. Ingkang kawula hormati Abah Kiai Haji Muhammad Syukri. Ugi kula hormati ugi Bapak Kepala Desa Mojo Asem. Bapak Kades hadir nggih? Oh sak mangke. Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya ingkang kawula hormati Ketua Perantauan Nusantara Desa Mojo Asem. Ingkang kawula hormati ugi seluruh warga Perantauan Nusantara Desa Mojo Asem, seluruh panitia pelaksana acara halal bihalal dalu menika. Ingkang kawula hormati tokoh masyarakat lan tokoh agama Desa Mojo Asem, jajaran tim keamanan, warga masyarakat Desa Mojo Asem, segenap ketua RT, ketua RW beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati ugi para Banom Nahdlatul Ulama yang ikut berperan, muslimin muslimat ansorin fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat. Tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jumbluwan jumblewati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi. Sing tuwa-tuwa mugi-mugi nang cepet. Sapa muni mati? Mugi-mugi nang cepet munggah kaji. Amin Allahumma. Berarti sak mangke namine Desa Mojo Asem, Kecamatan Laren. Mugi-mugi yang sudah mengeluarkan tenaga, biaya, pikiran, harta untuk acara pada malam hari ini diberikan banyak kebahagiaan, diberikan lancar rezekine, akeh duwite, akeh barokahe, akeh bojone. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah secara lengkap, utuh dan mantap bareng-bareng. Monggo. Alhamdulillahirabbil. Dalu mengko kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Kita delok, tak tingali saking mriki. Wedake sik padha seger. Jenengan wau mangkat saking griya mriki jam pinten, Bu? Nala pokok mariasar nang kene. Hah? Gelar terpal. Ya Allah. Berarti niki mau gelar terpal dhisik. Subhanallah, masya Astaghfirullah, afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan reken aku mayit ditahlili. Jangan lupa jaga niatnya, niat sing apik-apik mawon, niat sing elek-elek aja digawa mriki. Ngoten nggih? Nek saking griya kok ana niat elek, gage-gage nang dibuak ben ora ngotori atine. Ngoten nggih Bu nggih? Nek jenengan sampun pernah ketemu kali kula pasti paham, atau sudah pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu saya baca, entah di depan, di tengah atau di akhir ke sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki sementara kalau mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibekingi kalih sinten-sinten riyen, khusus sholawat niki tok. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Suara yang keluar dari hati mugi-mugi ndadekno kepinginan kula jenengan sedaya diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo.
Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min gummah bi ahlil bad ya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Pemane tak tingali wajahe jenengan wajah-wajah wong sugih kabeh. Amin Allahumma amin. Dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki kula tegaskan kembali jangan sampai salah niat sebab pahala amalan niku saged rusak gara-gara niate. Ana wong asline gak entuk pahala iso dadi oleh pahala gara-gara niate. Innamal a'malu bin niat, segala sesuatu tergantung pada niat. Niat saya sedaya insyaallah mulai gawa keapian. Nek jenengan semerap Indonesia itu merdeka pada tahun 1945. Ternyata sebelum Indonesia merdeka, Indonesia itu dijajah oleh beberapa negara. Negara mana saja? Belanda. Negara napa malih? Jepang. Indonesia niku dijajah oleh beberapa negara termasuk Belanda kali Jepang sampai akhirnya merdeka pada tahun 1945. Indonesia merdeka ternyata wis gak ono sing dilawan kok dadake tahun 1948. Wong Indonesia niki dadak porak-poranda tukaran sakarepe dhewe. Wis ra duwe musuh negara liya tapi musuhe negarane dhewe. Lho maksudnya pripun? Coba diangen-angen. Biasane nek awak dhewe niku duwe musuh sing padha, iku biasane malah kekancan. Tapi nek wis ora ana musuhe, biasane malah tukaran karepe dhewe. Kula paringi contoh. Jenengan duwe kanca jenenge Siti. Gak usah noleh kancane sing jenenge Siti. Ngono ae langsung ngomong, "Yo Siti." Jenengan duwe kanca jenenge Siti, tapi gak wawuh. Semerap basa gak wawuh nggih? Nek basa Lamongan gak wawuh napa? Gak wawuh itu gak akur. Gak wawuh, gak akur, gak tau nyapa karo Yuk Siti. Gara-gara napa? Iren-irenan. Dadi ana Yuk Siti oleh nikmat jenengan iri, dengki. Oh Yuk Siti tuku mobil atine lara. Wonten kan nggih tiyang kados ngoten nggih? Dadi nyun sewu jenengan ki duwe kanca jenenge Yuk Siti gak akur. Sampai akhirnya muncullah orang cewek cantik nan mempesona asmane Yusri. Saking ayune Yusri sampai wong sak kampung niki wedi bojone kecantol. Jenengan sing asale gak wawuh kali Yuk Siti gara-gara podo-podo gak senenge karo Yusri akhirnya iso kekancan. Akhirnya iso kekancan. Nggih napa mboten? Maksudnya napa? Kita itu ketika punya musuh yang sama, podo-podo memusuhi Jepang. Niku awak dhewe iso kekancan, tapi wis gak ono musuh, gak ono sing jajah. Awak dhewe tukaran karepe dhewe. Dan itu dirasakan sampai sekarang. Sampai detik ini, kula jenengan kadang gara-gara masalah sepele tukaran. Wong gara-gara beda pilihan ae tukaran. Kula kades pilihanmu. Pilihane wis suwe, tapi
sampai saiki jek tukaran ngono iku lho gara-gara beda pilihan. Siji nomor siji milih nomor siji, sing kono milih nomor loro sampai pilihane wis 3 tahun kepungkur niku tasik tukaran. Nek ketemu sledat, sledot, encap, plorak, pecuca, prengat. Wonten apa kata? Kata. Biasanya wong koyo ngono ku ciri-cirine kudune warna coklat. Yo nek gak warna coklat biasanya kudunge warna ijo. Yo nek gak ijo ya biasanya kudunge warna kuning. Nah ora warna kuning ya biasanya kudunge warna biru. Kak. Ora. Nek ireng niku mboten. Pokoke jenengan kok ketemu ana wong budal pengajian kok gawe kodong ireng berarti wonge sholihah. Sopo muni preketek iku mah. Shallu ala Nabi Muhammad. Pada tahun 1948 Indonesia niki porak-poranda sak karepe dhewe tukaran sak karepe dhewe. Petinggi-petinggi niku tukaran sak karepe dhewe. Akhirnya apa? Presiden Soekarno mengadakan rekonsiliasi nasional, dikumpulkan para elemen bangsa, kumpul silaturahim dadi siji. Presiden Soekarno sowan tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Ibu-ibu semerap nggih Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah? Loh. Nek Ayu Ting Ting. Oh semerap. Bapaknya Ayu Ting Ting asmane? Loh yo ngerti yo. Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah disowani kalih Presiden Soekarno. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun apa lanjut? Mangke nek ngantuk jenengan sanjang nggih. Ben kula sampun nek jenengan sampun ngantuk, nek dereng ngantuk nggih lanjut. Aman apa? Presiden Soekarno sowan tenggene Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Assalamualaikum. Mbah Yai, kula kepengin mengadakan silaturahim. Iki koyoke wong-wong wis padha porak-poranda tukaran sak karepe dhewe. Mbah Kiai Haji Wahab Hasbullah mengusulkan acara silaturahim ini dikemas dengan nama halalun bihalalin. Halal bi halal. Presiden Soekarno mendengar itu, jadi Presiden Soekarno itu suka dengan sesuatu yang belum pernah didengar oleh orang. Presiden Soekarno langsung muni, "Nggih, Mbak Yai, kita adakan saja acara silaturahim yang bertemakan halal bi halal." Lalu pokok dinamai halal bi halal, ternyata halal itu diambil dari kata wahlul. Wahlul itu maknanya lepas. Wahlul uqdatam min lisani, lepaskan tali yang mengikat di lisan. Makanya nek jenengan semerap ono nabi asmane Nabi Musa yang melawan Firaun. Itu ketika mau menghadapi Firaun, Nabi Musa niku ndonga dhisik. Dungane pripun? Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani. Maknane napa? Rabbishrahli sadri, ya Allah lapangkanlah dadaku, wa yassirli amri, mudahkanlah urusanku, wahlul uqdatam min lisani, lepaskan tali yang mengikat. Napa basa nek wong Jawa? Ben ora belibet. Napa nek basa Lamongan belibet napa? Belibet itu bulat. Jadi nek ngomong kok keliru kabeh ngono lho, Bu. Ya itulah pokoknya. Makanya nek ono arek lare putrane jenengan nembe belajar, oh aku belajar pidato, aku belajar napa lare-lare biasanya belajar qiraah, belajar tampil ning gone ngarepe wong akeh. Napa donga sing paling ampuh? Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani. Ben gak jelimet, ben ilaten iki ora ketali, dilepas. Wahlul, lepas. Dengan makna halal bihalal wis lepas kabeh, sing mangkel-mangkel lepas, iri dengki lepas. Ayo saniki napa nek basa Lamongan lepas napa? Ucul. Ya wis ucul. Iri,
Ucul, ayo sing muni ucul tak dungane iso budal kaji. Ayo, iri. Mangkel. Hasud. Bojo. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka pertemuan kali ini kita jadikan untuk ajang silaturahim. Jangan lupa ada hal yang penting. Apa itu? Salaman. Kula baleni malih napa Bu? Salaman. Niki ben kula mboten nging kula tak mundur. Napa sami mawon ngeten nah. Amit ya. Napa? Ora apa-apa cek namaku. Sapa muni pengantin baru? Jangan lupa yang terpenting dan sering dilupakan napa menika? Salaman. Adik-adikku, nak salaman niku tangan aja nempel pipi. Nempel pundi? Hidung. Napa nek basane hidung mriki napa? Ira. Basane kene kok ngono ya, Bu ya? Nek lamongan iki alus napa kasar? Kasar nggih. Gak koyo basane nggen kula Surabaya niku basane alus-alus. Lemah. Lho, kok gak terima? Lho, ayo saiki alus-alusan. Ayo coba bahasa Jawanya di sini mata napa? Mrik. Lho, sapa muni mata iku? Mata niku kasar, sing alus napa? Meripat. Surabaya meripat. Gak ono mata, gak ono. Ayo alus-alusan. Basane mriki kepala. Lho ndas. Sebelah mriki wis kompak sirah kok. Lho aja ndas. Sirah niku kan wis basa halus. Niku nek dibandingno kalau Surabaya sik kalah. Basa Surabaya niku gak ndas gak sirah. Mustopo. Kok guyune kok gak percaya ngono sih Bu. Ayo basa Jawane mulut temriki napa? Mbuh, kok iso cangkem iku. Cangkem niku kasar, lambe niku kasar. Sing alus napa, Bu? Coba biasanya ibu-ibu muslimat ki semerap. Sing alus napa, Bu? Nah, tutuk lisan. Tutuk niku alus, tapi sik kalah kali Surabaya. Nek Surabaya niku congor. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Salaman ingkang paling penting napa menika mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahum qabla ayyatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, sak suwene salaman gak dicopot, lontrok dosane. Napa lontrok niku napa nggih? Napa nek basa mriki napa? Rontok, logor, ambrol, napa maneh? Coplok. Saya sekedar di antara seluruh bahasa, kok ono sing muni mereteli iki? Tapi bener, selama salaman tidak dicopot, mereteli dosane. Rontok dosane. Nek ono wong muslim loro salaman. Asalkan dengan syarat wedok kali wedok, lanang kali lanang. Lanang kali wedok asalkan mahram mboten napa-napa. Lanang karo wedok gak mahram salaman. Iya lahir batin ya. Karo dik. Angsal apa mboten? Mboten. Makane nyuwun sewu sing sedaya kala wingi iri dengki hasud dendam mugi-mugi ilang kabeh, ikhlasno sedaya. Ayo dadi wong apik kabeh, kita jaga persatuan nek kepengin Indonesia tambah maju. Carane napa? Wis iri dengki hasud dihapus kabeh. Ngoten nggih Bu nggih? Semram mboten ana lagu mari jaga persatuan agar tak ada. Oh nek iki gak ngerti. Nggih gak ngerti. Ero iki bapakku NO. Enggak lido. Niku asline ana lirike maneh. Mari jaga persatuan agar tak ada perpecahan. Mari jalin silaturahmi demi utuhnya NK. Iku lagi mek bapakku NU.
Sing dieling berkate tok. Nggih pun, selawatan riyen. Monggo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah. Niki saya. Allah salamullah Habibillah. Salatullah salamullah ala yasin Habibillah. Monggo. Salatullah solawat melu eno pancen nikmat awan bengi maca solawat solawatan monggo salatullah ala Rasulillah karena tidak tepuk tangan. Ya Allah ya kasep yuyu. Pripun niki pengajiannya sampun apa lanjut? Nyun sewu. Sing teng mriki dereng nate ziarah Mekah Madinah coba angkat tangan. Ngakno nang budal. Sing gorong tau rono tapi gak angkat tangan tak dungakno sandale ilang to. Karya angkat tangan wae ora gelem angkat tangan sedaya. Kanan. Sampun kanan sudah. Sekarang coba jenengan ikuti saya nggih. Tutup. Buka. Kanan. Loh, kanan pun di. Oh ngeten nggih kanan nggih. Ayo coba jenengan, ayo. Sedaya. Tutup. Buka. Kanan. Oh ala yasin habibillah. Bareng sedaya. Salatullah. Barang disopo karo sing randuwe. Assalamualaikum. Gak level. Wonten apa kata? Kata. Tenggene mriki tiyange. Tiyange dugi ten mriki. Kudunge werna. Cok, tiyange dugi ten mriki. Kudunge werna. Cok, Bu, enggak gak ngoten. Ngeten. Pokoknya nek jenengan kepireng kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoknya aja ireng. Pokoknya ireng gak melok-melok nggih. Baleni kadang ana wong ki nek
Baleni kadang ana wong ki nek nyopo karo tanggane pilih-pilih, nek karo sing soge besti. Nek karo sing randu ora. Wonten apa kata? Tiange dugi te mriki. Kudunge werna. Iki salah paham koyo ibu. Nyun sewu nggih. Sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Tak delok ya akeh sing gawe kudung ireng. Kudung ireng sing jenengan maksud wong nang isor panggung apa ning dhuwur? Wong ning dhuwur. Wonge klambine werna apa? Kudunge werna apa? Wonge longgo apa ngadat? Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo dadi wong sing apik kabeh, ayo dadi wong ingkang boten gadah penyakit ati, iri, dengki, hasud sedaya ilang kabeh. Ngoten nggih Bu nggih? Amargi ngeten Bu. Tiang soleh kalih tiang sing zalim niku beda. Urip pas urip beda, pas sedo ya beda. Biasane tiang ingkang soleh, maksudnya soleh niku pripun hablum minallah sae, hablum minan nas sae, hubungan kali Gusti Allah apik, hubungan karo menungso ya apik. Biasane tiang soleh wayah urip niku akeh sing seneng. Wayah mati akeh sing sedih. Wong apik nyaut apa iki mau? Wong apik pas urip akeh sing seneng. Pas mati akeh sing susah. Wong elek sapa muni suweneng nek mati iku. Wong elek niku maksudnya pripun? Elek secara hablum minallah hubungan kali Gusti Allah mboten sae, hablum minanas hubungan kali manungsa nggih mboten sae. Pripun sih carane ben dadi wong apik? Wonten setunggal ulama ingkang ngresepaken ben kepengin dadi wong apik, carane napa? Eling mati. Napa Bu? Eling mati. Niki sedaya sing hadir mriki lak mati mboten maksudnya sing sedaya sing hadir teng ngene mriki lak pasti mati to nggih? Nggih, tidak ada orang yang bisa lepas dari takdir mati. Ismasyi tafa innaka mayitun, uripo sakarepmu tapi iling awakmu bakale mati. Sedaya sing hadir mriki mati. Kodhong ijo mati. Kodhong coklat mati. Kodhong kuning mati. Kodhong ireng keri-keri. Sedaya ke pasti mati, tapi nyuwun sewu Bu, sing biasane mati dhisik iku sing lemu-lemu. Gak usah nyenggol kancane. Sing kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti mati. Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Tapi kanggene wong sing sering eling mati, Gusti Allah bakal ngewehi keistimewaan. Sapa wonge sing senengane eling mati, man akrama dzikrul maut, akramau bisalasati asya. Bakal diparingi 3 keistimewaan kalih Gusti Allah. Napa keistimewaan niku? Sing pertama, gampang oleh taubat. Ngelakoni dosa langsung tobat, ngelakoni elek langsung tobat. Niku diparingi keistimewaan. Gampang oleh hidayah. Hidayah niku kadang-kadang kula jenengan niku nggadah rezeki donya, duit, nikmat anak, apik kabeh, tapi ternyata mboten angsal hidayah damel ngibadah. Larang regane hidayah niku. Makanya kok jenengan kok gadah nikmat hidayah niku nikmat ingkang sak gede-gedene. Ana wong kok gawene eling mati bakal oleh nikmate napa? Gampang oleh hidayah. Gampang oleh taubat. Makanya nek jenengan semerebu ketika jenengan sholat tenggene masjid. Masjid mriki tenggene daerah pundi nggih? Mriko nggih. Biasanya masjid mriki sepi napa rame?
Rame nggih? Masya Allah. Biasanya sing jamaah teng masjid sing dugi nggih sak menten kathah ngeten iki. Masya Allah. Berarti masjid sampai penuh. Jamaah sampai nang jobo-jobo. Gak ono sing nang jero blas. Kadang gek ngapunten Bu, wayah tenggene masjid kula jenengan ngibadah sembayang badone salat. Kula jenengan kan salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa yang dibaca pertama kali oleh imam? Astagfirullahaladzim niku njaluk pangapunten. Jaluk pangapura nanggone Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Kok jenengan masih diberikan kesempatan untuk mengucapkan astagfirullahaladzim, niku nikmat yang tiada dua. Mergo napa? Ternyata donga niku iso mendal. Tahu mendal ya Bu? Mendal itu apa ya? Ya mendal. Ya pokoknya mendal lah. Contoh kaya ngene. Jenengan ki ning nisor, iki contoh, ini hanya ilustrasi saja. Jenengan tenggene mriki. Donga diijabaki nang kene. Ternyata ada sesuatu yang bisa menutupi dungane kula jenengan ben ora iso nyampe kene. Dadi dungane jenengan iku mendal. Tuing. Napa basane? Mental. Oh, mental mencolot deh. Ya wis pokoknya mendal lah. Jadi ketika kita semua berdoa itu doanya mendal ibu-ibu. Kok bisa? Apa yang membuat doa ini jadi mendal? Ternyata sing ndadekno donga niki ra iso nyampe ndukur niku dosane awak dhewe. Dosa sing kula jenengan lakoni. Dosa sing kadang-kadang kula jenengan gak rumangsa nglakoni, kula jenengan nglakoni tapi gak rumangsa salah. Malah fokus nanggone dosane wong liya. Ya iya wong iku lho wis gawene kaya ngono iku. Padahal awak dhewe gak sadar, awak dhewe senengane nglakoni dosa. Nggih napa mboten? Awak dhewe iki dosane dhewe-dhewe. Jangan mudah menghakimi dosa orang lain. Awak dhewe niki ternyata ana sing mendalno donga, napa niku dosa. Lah terus ben dosa niki gak ngaling-alingi donga ya napa? Carane ngucap astagfirullahaladzim. Man lazimal istighfar ja'alallahu lahu min kulli dhikim makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Kok jenengan lagi duwe masalah, sumpek kepengin dungane diijabah, ya Allah kula masalah gak entek-entek ngucap astagfirullahal. Sapa sing gawene ngucap istighfar, insyaallah diparingi dalan kali Gusti Allah min haitsu la yahtasib, dari jalan yang tidak disangka. Gawene ngucap istighfar, napa maneh sing gawene tangi dalu. Ibu-ibu biasanya nek dalu tangi napa mboten? Tangi nggih. Alhamdulillah. Hah? Ngoyo. Nggih mboten napa-napa. Berarti sing tenggene mriki gawene tangi dalu gawe ngoyo. Mari ngoyo turu maneh. Berarti tiang Mojo Asem mriki gak ono tradisi cewek nggih. Tangi dalu salat. Kula mboten saged tirakat tangi dalu. Karena saya itu paginya kerja, siangnya kerja, saya nggak bisa kalau bangun malam dolek tirakat sing liyane. Istighfar nang panggon liya badhe subuh. Kula badhe subuh mboten saged maos istighfar. Lho Bu, lah maos istighfar lho saged disambi kalih nyapo-nyapo. Masa astagfirullahaladzim nyetrika astagfirullahaladzim umba-umba astagfirullah dielingno maca istighfar wis dielingno maca istighfar. Makane gek ngapunten kula jenengan nek eling mati gawene senengane angen-angen eling mati Gusti Allah bakal maringi keistimewaan. Napa niku? Sing pertama diparingi alus atine. Dadi gampang taubat, gampang oleh hidayah. Sing kedua, nikmat sing bakal diparingi kalih Gusti Allah nek kula jenengan gawene eling mati. Jenengan semar mboten ana lagune wali, ingat mati, ingat
Ya Allah. Suarane koyo tikus kejegur got. Mbok sing semangat bareng ingat mati. Wis gak apa-apa, gak usah dipeksa. Yang kedua, nikmat sing bakal diparingi kalih Gusti Allah tenggene kula jenengan, nek pancen kula jenengan sedaya niki gawene eling mati bakal diparingi qanaah bil qalbi. Qanaah niku napa? Qanaah itu neriman. Bahasa Lamongan neriman napa? Nerimo. Nerimo itu iya neriman. Neriman. Nopo mawon sing diparingi kalih Gusti Allah neriman. Bersyukur. Qanaah nerimo. Kan ana wong wadon iki gak nerimo. Nyun sewu wong wedok sing akeh gak syukure. Sing gawene gak iso bersyukur niku kena ditingali wajahe. Biasanya waya pengajian kaya ngene niku saged dititeni. Biasanya wong wedok sing gak pinter syukur niku gak iso guyu blas. Mecucu ae. Nggih. Dadi dijak karo kancane, "Mbak, sampean gak melu pengajian ta?" "Yo melu ayo." "Ya." "Mbak, sampean gak melu budal rono ta selawatan?" "Ya." Dadi mecucu ae, gak iso guyu blas. Mulai pengajian disapa karo bojone, "Lho, Dik, wis teko, Dik." "Wis." Takok ae. Lho lapo, Dek? Mulai pengajian kok dadi jahat kaya ngono. Aku gak jahat. Ancane modelanku kaya ngene. Melu pengajian iku atiku lara. Delok Mbak Tun gelange 5. Mbak Siri gelange 7. Bojone wong-wong iku nages-nages gak lah bojoku gak patek teges. Jare sing lanang astagfirullahal hati. Ya Allah, Dek, tambah suwe kok omongan gak kena dirungokno blas. Ayo sing neriman, ayo eling mati. Mergo nek eling mati bakal diparingi nikmat kalih Gusti Allah. Nikmate napa? Qanaah bil qalbi, nerimo nanggone atine. Gampang bersyukur alhamdulillah. Diparingi duit belanja karo sing lanang sedina 100 juta. Alhamdulillah. Sedina diparingi duit belanja 5 juta ya tetep alhamdulillah. Sedina diparingi duit belanja 5.000. Alhamdulillah. Sedina diparingi duit belanja 1.000. Alhamdulillah, Mas. Sedina diparingi duit belanja 1.000. Lumayan kena gawe tuku masako dimut-mut. Alhamdulillah. Niku jenenge qanaah bil qalbi, nerimo nanggone ati. Bu, ibu-ibu yang tidak punya sifat jelek di dalam hatinya niku bakal nurun nanggone anake. Ibu-ibu sing biasane duwe elek ati nanggone atine biasane yo nurun nanggone anake. Lah kok saged? Karena anak itu melihat orang tuanya berperilaku. Sedaya pengen anak-anake soleh-solehah kabeh nggih Bu nggih? Pengen anak-anake apik kabeh nggih Bu nggih? Didongake sareng-sareng nyun sewu kula jenengan saged tabarukan saking dongane Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Gimana doanya? Robbi habli minas solihin niku diwaos terus mergi napa ben putra-putri kula jenengan sedaya enak disawang qurrata ayun, dilihat menyenangkan. Semram mboten ana lagune bocah cilik jejer mare sandangane rese tumindae becik sandangane resik. Sholawatan sholli wa sallim daiman ala ahmada sholli iman ala ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal
دائما على أبدا والآل والأصحاب بمن قد وحدا والآل والأصحاب بمن قد وحدا Nggih, mriki tak sangoni sayang. Cepet rene-rene, heeh. Kene tak sangoni cepet wong loro, heeh. Shalawat ame. Kene sayangku ganteng-ganteng arek loro kene. Ini arek ganteng. Bentar. Irung. Pintar. Sini, geser. Ya Allah, wajahnya kok melas-melas sih. Wonten mic malih ha? Oh nggih, Amet. Cek. Nah, sini pegang. Tak sangoni. Purun disangoni tambutan. Purun. Tenang. Ada prono. Iki ngopo kok kopiahe menceng ngene. Dipenake kopiahe. Apa basa mriki napa? Oh, ayo petu. Kamu namanya siapa? Dipakai mic-nya. Kenzi. Kelas berapa? 3. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Tepuk tangan dulu untuk Kenzi. Kenzi, kamu cita-cita kepengen jadi polisi. Kenapa kok pengen jadi polisi? Kenapa? Gini, aku cita-citaku misal, aku kepengen jadi bu guru. Kenapa? Pengen mengajar anak-anak biar jadi pinter. Contoh. Aku kepengen jadi pilot. Kenapa pengen jadi pilot? Karena aku pengen bisa menyetir pesawat. Nah, kan ngono. Ayo, kamu kenapa kepengen jadi polisi? Kenapa kok pengen jadi polisi? Mbah. Oh, ya wis ra apa-apa, wis mbah padha aku ya mbah karo. Sampean. Sini agak sini sayangku. Sampean agak ke sini. Nah, kamu pegang ini. Namanya siapa? Salman, Masya Allah. Jubahmu apik temen mah. Kamu kelas berapa, 2. Kamu nama panjangnya siapa sih? Salman Al-Farisi. Masya Allah. Kamu cita-cita pengen jadi apa, Man? Pemadam. Oh, pemadam. Masya Allah. Kenapa kok pengen jadi pemadam? Bisa menyelamatkan orang. Masya Allah, tepuk tangan.
Ngono loh. Ayo kamu, ayo. Ayo. Kamu cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Polisi. Kenapa pengen jadi polisi? Kenapa pengen jadi polisi? Bisa menangkap penjahat. Menangkap penjahat. Kalau nggak ada penjahat gimana? Ngapain? Gak lapo-lapo. Gak lapo-lapo. Meneng tok. Ya wes. Kamu nama panjangnya tadi siapa? Gianes Warkenji Alkolidi. Wah, lah dawane. Siapa yang ngasih nama le? Ibu. Ibu ikut ke sini. Enggak. Loh, ibu nendi? Oma. Oma, bapak elu ora? Mbah. Mbah. Paye bapake kan iki. Ayahe nendi ayahe? Gak roh. Gak roh, ya wes ora apa-apa. Sampeyan rene emang karo sapa? Emang karo sapa sampeyan rene? Oh, berdua tok. Ya tak tingali berdua ngono ya Allah Bu, cek khusyuk seluas. Wes, kamu gini. Kamu ibunya ikut ora ibunya? Ikut tapi wis pulang. Ikut tapi wes pulang. Bapak. Mau merene sedilutok. Oh, meneh itu. Nyapa kok merene mek sedilutok ngopo? Mau ngejak mulai. Hah? Apa yang ngejak mulai? Oh, apa ngejak mulai? Sampe omahe nendi to? No. Kono. Iya, padha omahku ya nek kono. Omahe nendi? Namanya kene misal kene. Omahku ning Pakal, Surabaya. Sampeyan omahe nendi? Nak depane omane Mbak Kades. Oh. Pinggire depane kene iki. Oh, ngarepe omahe Mbok Kades. Padha aku ya ngarepe omahe tanggoku. Wes ngene, sampean berdua karena pinter-pinter jawabnya ya bagus dua-duanya. Tak kasih sangu. Setiap kalian bisa menjawab satu pertanyaan tak kasih 100.000. Tenang, pertanyaan tak cocokkan sama kelasnya, gampang. Kalau 1, 100. Kalau 2, 200. kalau 3, 300. tergantung berapa yang bisa dijawab dengan syarat tidak boleh ada yang mendudukkan. Neng ono sing dudui berarti pertanyaan batal. Salman dan Kenji. Kenzi pulang tidak membawa apa-apa. Tapi kalau dia menjawab sendiri meskipun salah tetap tak songani rek sampean. Tetap tak ikulah. Tetap tak paringi duit sesuai dengan berapa yang bisa dia jawab tapi berhenti di pertanyaan yang dia tidak bisa. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Preketek. Oke, sudah siap? Siap. Karena kamu pengen jadi polisi dan pemadam, dua-duanya gagah. Orang oleh nyandang kursi. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegap, gerak. Oke, siapa yang mau duluan? Sud. Nah, kamu, ayo kamu. Guyang-guyu, hahaha, pengen dhisik. Kenzi. Pertanyaan pertama. Walah, wis gak usah dipikir nemen-nemen. Pertanyaan gampang kok. Tolong bacakan niat sholat subuh. Gampang. Bismillahirrahmanirrahim. Yuk. Apa jare? Lali. Ya wes. Niat wudu. Angel. Ya wes, sing gampang apa ya? Siapa nama ibunya Rasulullah? Aduh. Kamu bisa nyanyi lagu ini enggak? Kanjeng Nabi Muhammad. Lu gak bisa? Lu gak bisa. Gini, Abdullah nama bisa enggak? Gak bisa juga.
Apa? Sampean isone apa? Nggih, nek lagu ini yang berlalu soba abu. Astagfirullah. Yo, kamu tak ganti pertanyaannya. Ada pertanyaan apa ya? Sebutkan rukun Islam ada berapa? 5. Hah, ada berapa? 5. 5. 1. 1. Sadat. Sadat. 2. Sholat. Oh jadi tutuk ke batal. Jarno aja jawab dhewe wong arek saged kok aja direwangi. Tenang sih, tenang. Gak usah nemen-nemen lah. Apa kok wajahnya sedih ngono utange akeh tenan. Kamu biasanya sama ibu disangoni berapa sehari? 5.000. 5.000. Iki 100.000. Rencana gawe dhewe apa kekno ibuke? Kayak ibu nih. Oh. Ibuke sampean ora? Enggak. Ora. Wingi riyo oleh duit ora? Wingi riyo oleh duit ora? Oleh. Oleh piro? 200. 200. Pak dhewe apa ibuke? Ibu Ya Allah. Iku investasi bodong, Nak. Ora kira balik iku, Nak. Yes, tak ganti sing gampang gue. Bacakan doa makan. Ya Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina adzabannar. Tepuk tangan dulu untuk Kenzi. 100.000 buat kamu. Tak kasih ini. Larutan cap kaki 3 buat Kenzi. Tepuk tangan dulu untuk Kenzi. Apa sih? Dapat apa kamu sih? Dapat apa? Larutan. Larutan apa? Larutan cap kaki 3 muni. Larutan cap kaki 3. Larutan cap sikil 3. Ayo muni. Larutan cap sikil 3. Sikile ono piro? 3. Lho sikile sampean. Loro. Nah, paring nombokne ya. Wes duitnya mana apa wes? Wes. Oh wes ya wes, ora apa-apa. Apa kok muni maneh-maneh iku? Ngare wes kok ya wes. Mudun. Iki meke kakno kancane. Nah, alhamdulillah wes mudun. Alhamdulillah. Wes mudun. Wes di mudun di. Pinter. Ayo giliran kamu. Sudah bisa? Siap? Siap. Siap. Apa sih kok nyekeli silite wae? Ora usah dicekeli sampean ganteng wesan. Yuk. Kamu namanya Salman Al Farisi. Masya Allah. Gagah. Salman Al Farisi itu gagah. Sudah siap? Siap. Siap. Pertanyaan pertama buat kamu. Kamu tadi bisa nggak niat sholat subuh? Bisa apa enggak? Enggak. Ya. Apa? Bisanya apa? Sampean. Sholawatan iso ora sholawatan? Enggak tahu. Gak tahu. Kamu tahu lagu ini nggak? Lagu ini loh, lagu Sunan Gresik Maulana bisa apa ora? Coba ya, ayo Bismillahirrahmanirrahim, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ya. Sunan Ampel Raji Rohman Saya Bob, Edi Rohman itu piye maksudnya? Baleni mana ya? Sing serius. Sunan Gresik, ayo Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raji Rohman. Ngene. Raden Rahmat. Raden Rahmat apa-apa. Raden Rohman. Sunan Giri Muhammad Ainul Hakim. Pinter. Sunan Maria Abel. Sunan Maria. Sunan Maria Abel. Apa Nandi? Ya wes, ganti. Kalau ibunya Rasulullah kamu tahu nggak? Enggak. Enggak.
Kamu tahu lagu ini? Ini loh lagu Kanjeng Nabi Muhammad. Gak bisa? Gak bisa. Gak bisa. Bisanya apa? Bisanya? Yang kamu kayak tangannya maju ini loh. Kamu biasanya lagu apa yang bisa? Apa yang bisa? Kamu kenal aku apa belum? Sudah kenal apa belum? Dipakai mic-nya. Sudah kenal apa belum? Sudah. Sudah. Oh, kenal neng dia Pak Dewe. Biasanya ndelok na YouTube. Oh, biasanya ndelok nang YouTube. Oh, Masya Allah. Ya wis sampean berarti wis kenal aku iki. Wis langsung ae, 1.000. Matur suwun. Yo padha-padha, heeh. Emang sampean kenal aku nih piye? Kenale piye? Kenal dhewe apa didudukno wong? Didudukno wong. Didudukno wong. Jare wonge piye? Jare wonge. Iku wonge tau ndelok selawatan. Selawatan. Selawatan apa? Selawatan iku. Selawatan apa? Iki nek iso dijak omong tak tambahi mana 1.000 ki. Ayo. Selawatan apa emang jarene? Selawatan anak soleh. Hah? Anak soleh. Anak soleh. Sampean iso anak soleh? Iso. Iso, coba ayo. Alam. Hah? Hah? Alam. Alamat. Iya, lah anak soleh piye? Anak soleh ki piye, Mang? Alamate ala Pinter. ibu bapak. Ibu bapak. Kang matu ingsun. Ingsun. Bayu te. Oh, ala ngono ta le. Kang Awal hele. Astagfirullahaladzim. Wis gak apa-apa. Sing penting kamu kenal aku. Siapa sih namaku? iku Umi Laila. Iya bener Biasanya kamu ningali di HP, delok ning HP. Iya. Iya, ning HP, ning YouTube apa TikTok? Kadang TikTok, kadang YouTube. Duh, delok kabeh. Ya wes, karena kamu delok aku tak paringi larutan cap kaki 3 iki duwite 100 wae apa 200? Satu saya. 1 sae. Duwite 100 sae apa 200? Satu saya. Hah? Satu saya. 1 sae rencana paring ke ibu apa gawe sampean dhewe? Tak paling no ibu. Paringno ibu. Udah hilang. Kok ngilang? Dikeno ibu tambah hilang. Ibu sampean tambah seneng nek sampean oleh 200. Piye? 100 apa 200? Satu saya. Hah? Satu saya. 1 sae. Mama ngarep 200. Tak paringi 100.000 lagi. Asalkan kamu mau ngomong gini. Pegang. Gak apa-apa, wes gini. Nah. Ben orang ngeluh, ngombene larutan cap sikil telu. Ben gak ngeluh, ngombe cap larutan cap ke sikil telu. Baleni mana? Ben gak ngeluh. Ngono. Ben gak ngeluh. Ben gak ngeluh, ngombe larutan cap telu. Duh. Sikil telu. Sikile ndi? Aja lali sing penting sikile. Baleni mana? Ben gak ngeluh, ngombe larutan cap sikil telu. Tepuk tangan. Arek cerdas, Masya Allah. 100.000 lagi buat kamu, oke? Makasih. Sama-sama. Kayak 200.000 ya gawe sampean ya. Duit Triyoyo wingi oleh piro? 600. 600. Akeh temen, iku gawe sampean dhewe apa ibu? Tak kena ibu. Masya Allah, panen temen. Ya wes, ora apa-apa. Iku rencana sampean paringno ibu gawe tumbas apa? Digawe tumbas iku. Tuku. Tiket blonjo. Hah? Blonjo. Blonjo. Ngono ae. Gak apa-apa anak soleh bu, kayak belanja ha. Wes, ora apa-apa. Pareke bu. Sampean rene kalau sapa le? Karo kancane iku mau. Hah? Siapa? Tante. Tante mana? Oh, tante ini sing muni 200.
Ambek tantene ku mau. Walah, ya wis engko iki disimpen ning gone tantene ya. Nggih. Tetepne tantene. Nggih. Wis saiki dongake aku semoga Mbak Umi Laila yuk. Semoga Mbak Umi Laila dapat pahala. Amin amin. Amin. Amin apa maneh? Semoga Semoga heeh. Mbak Laila Heeh. dapat rezeki. Amin. Apa maneh sing iki sing apik maneh apa? Semoga Semoga dapat panjang umur yang panjang. dapat panjang umur ya panjang ya benar. Apa mana si tongkas? Semoga Mendapatkan walah abot rek. Semoga mendapatkan heeh. rezeki yang melimpah. Yes, gak apa-apa. Tak dongake sampean dadi anak soleh ya, Le. Amin. Salam nang ibu, piye nek salamne nang ibu, Bu? Assalamualaikum. Ya ora apa-apa, bener. Salam saking Mbak Laila ngoten nggih. Coba, Bu. Bu, salam Mbak Laila. Sabar mana wis mulia. Gak apa-apa. Semoga sampean jadi anak yang soleh yang bisa membanggakan kedua orang tuanya. Jolali, ngombene, larutan, cap kaki, 3 cap sikil. Karena bagaimanapun juga kan kita pasti tahu ya bahwa anak itu investasi akhirat untuk orang tuanya. Pinter Bu. Dua lare niki wau pinter karo. Dijak ngomong nyaut karo. Kadang ngono arek kan dijak ngomong kira nyaut Bu. Dadi nggih gak ada mau wawan. Kula ngaos wawan niku nggih munggah lare. Nggih, sampun niki tak paringi yatra damel sampean. Nggih, muni apa? Assalamualaikum. Ya nyambung tapi ya gak nyambung. Maksudnya kan matur nuwun, alhamdulillah ta matur nuwun, assalamualaikum ya ora apa-apa. Tapi percakapan dari awal sampai akhir niku wis kok gak nyambung, tapi niki lare kale nyambung karo alhamdulillah. Niku lare mriki nggih. Ngono langsung nggih. Iku mau njaluk 100 sae sing ibune 200. Sallu ala Nabi Muhammad. Nikmat ingkang diparingaken kalih Gusti Allah tenggene kula panjenengan nek kula jenengan gawene eling mati sing nomor 3 napa menika nikmat oleh ibadah. Ngoten nggih Bu nggih. Mari kita gunakan momentum halal bihalal ini jadi momentum ingkang sae, momentum silaturahim kula panjenengan sedaya, momentum ngelontrokno dosa. Karena al-insanu mahalul khotok wan nisyan. Tidak ada manusia yang bisa lepas dari salah dan lupa. Lali, lupa, salah niku pancen sifate menungso. Tiada gading yang tak retak, tiada mawar yang tak berduri, tiada bantal yang tak beriler, tiada hidung yang tak beropel. Kaula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula bahasa. Loh, dereng tak Bu? Niki lanjut terus. Alhamdulillah nggih panjenengan teng mriki terus nggih. Sampai benjing kula tak pamit mulai dhisik. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan dalam acara apa ini? Sapa muni apa itu iku? Halal bihalal. Mugi-mugi manfaat barokah sedaya pinaringan rezekine kathah. Amin Allahumma. Kaula nyuwun agungipun pangapunten, jangan lupa minum larutan cap kaki 3. Kaula tetep wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.